Mboten jumbuh kalian kewontenanipun. Nah, sudaning titipan adane saking inggil menika gemrojok dumugi ngandhap kok lajeng itir-itir. Kula sepados mboten ngantos tuna dongkep badhe kula terokaken kemawon sinuwun. Iya, coba kepiye Petruk? Kemarang matur sinuwun. Mbara. Dawuhipun Oh, sinuwun Prabu Godha Kumara. Ampun dikinten paduka punika jogetan kitrang-kitrang palaran galik-galik niki sanes alam kasunyatan, niki sanes praja ngalengka, niki sanes bumi. Paduka sinuwun sampun abadan sukma. Paduka sinuwun punika sampun pejah. Dadi roh gentayangan paduka niku ngerti ora? Panjenengan iki ora mlebu swarga ning gantung wonten pangrantunan. Kok saiki aku tak takon karo kowe. Saiki aku tak takon karo kowe. Swarga ki apa? Swarga ki apa? Swarga punika panggonan sing samubarange wonten panganane cukup diladeni widodari cacah 17 tahun simono. Bel gedes ora percaya aku. Kuwi lak jare wong-wong kuwi. Kuwi jare wong-wong sing sok cedhak karo sing jenis swarga, sok cedhak karo sing gawe urip. Kuwi swargane wong utek mesum ya kaya ngono kuwi. Dosa muka mati mung ragane, adek-adekku tetep urip. Adek-adekku tetep urip, adek-adekku ku ya swargaku dhewe, kowe ngerti? Lajeng digdaya, kurang digdaya piye Dasamuka? Aku mbiyen tapa ning Gunung Merapi pucake Ngaldaka kana ngisore lahar muncar murup. Aku tapa sikil siji ngadeg suwene 40 taun. Sugih aku jaman biyen negara ngendi sing urung tau tak jajah. Negara endi sing urung tau tak kukup, entek resik kabeh, Gok. Aku sembada mula yen aku duwe pepinginan apa wae mesti kasembadan. Nganti ragaku ajur, balung sungsumku remuk, kulit dagingku tetel suwek. Ngono wae sukmaku iki iso mbangun swarga. Bengine kene iki lakone Semar mbangun kayangan sanes Dasamuka mbangun swarga. Pun karep jenengan pripun? Kowe mulya ndak sangoni mumpung isih sore. Aku tak obah golek pitung karo donya sing wis kaya ngene iki. Wis ora usah mbok kandhani. Wong kae iki awit biyen jaman Ramayana biyen ki uripe iki wis ngono ae. Akhire ya mati sia kaya ngono kuwi. Dadi roh gentayangan. Lha iya. Nyatane aku wis mudhar, wis badan sukma jarimu. Kowe wong loro sik deku-deku melu aku. Nek kula niku melu niku perkara butuh kok. Jare kowe iki dhewe sian, bedakno karo wong loro kae. Dalang loro kae.
Kae iki wis uripe wis ayem. Lah kowe iki dhewe kok isian. Oh malah uripe sing ayem ngono kuwi wong loro, dalang loro kuwi wis ayem. Wis keluarga wis omah-omah lah aku. Pengeluaranku ki malah akeh lho. Lho lah kok iso? Apa ya gak akeh sing wis pengeluarane jomblo ki akeh. Durung nek enek info micet terbaru. Durung meneh nek kae sing ngendang mara ning omah. Mas, teng kula nenten 19 tahun lho, Mas. 250 mos ora wani, Mas. Godane wong jomblo ngono mulo ndang rabi kowe, Gok. Omah-omah malah ayem. Lah iya. Pengeluaranku akeh tenan. Durung sing nyuling barang kuwi. Lah nek sing ngendang kuwi ngejaki aku sing umur 19 tahun, lah sing nyuling umur 50 tahun gaglak kapane. Anak 50 tahun niku bodine iki wow ngono kuwi. Gaglak kapane. Lah sing nyulingi pekaremane sing tante-tante. Iso meneng ora cangkeme. Dek dinteni wong akeh kok. Iki budalane wis digarap barang kok ya. Wes kajenge pripun? Aku bakal medhun dirgantara. Tumuju ing bumi. Tak kisruh kahanane para Pandhawa. Mbuh piye caraku, mbuh piye reka dayaku. Kabeh wadyabala tawang gantungan tak geret ngetan. Sak dalan-dalan neneng alas bakal obong kobaring jagat. Ya apa to rek? Ayo budal ta cah. Kon niku kate lapo? Sate Madura. Waduh Dik. Ora iso kaya kancane. Kemo iso prak dandut tok bilang ngono. Mlaku biasa rekoso. Monggo Mas Agung.
lah dalah. Kamang rajana muka lewat kapraban dening kengesta pusananing negari nggih. Ingkang menawa songsong mekunan kawula ing Amarta. Jejuluk Prabu Srinata Puntadewa Sang Yudhistira Sada Dwija Kengko guna tali krama ya Sang Ajatasatru. Tidhem pangaribaning jenazah lenggahing Sang Haryasena ya Sang Werkudara. Datang kantun Arjuna miwah kembar kemanian ingkang keparang seba.
Enggati. Rawuhipun ingkang Rakanata ing Ndawati Prabu Sri Bathara Sangan ingkang Raka Prabu Baladewa. Dia sinambut ulat medu nalindra kekalih dadya mangkono pangudyasmaning griya. Duh Koko Prabu jimat pangayoman kula. Kasegahan pambage Panakrami. Liningga panglingga murda rawuh paduka jeng Koko Prabu Dwarawati wonten Purayaga negari Cintaka Pura Koko Prabu. Nyai. Nyai aji kadangipun Kakang Dacukup panuraka ning Dwarawati katampitan kalih kapateking pranaja. Bawah sami wangsul kang pangandiwa namung puja santi ngraka kunjuk paduka Yai Samyaji. Cakapundi jimat paripih Koko Prabu rawuh paduka sasat tumedhak ing Bathara Wisnu. Ninggih Sang Hyang Sumaningang nedya mbabar nugraha kepareng lenggah ingkang sekeca Asenakna Durgama Sangga Runggi Koko Prabu. Inggih Yai, kados boten kirang prayogi lenggahipun Rakapa ring Dwarawati. Mekaten ugi pepundhen kawula ing Mandura katuran kasegahan Panakrami unjuk ngarsa paduka Koko Prabu. Weh, lah dalah jagat wasisaning Bathara Yai Prabu dahat suka marwata suta rakanta ing Mandura tanpa pindhan kula tampi asta kalih kumalunging jangga kapetek ing pranaja. Aduh Yai, dados ora daging kayuanan namung wangsul pangandika astuti pun Kakang Katambiya. Cakapundi nggo jimat Koko Prabu Mandura. Durung sawetara suwe rawuh tresna kakangku lan Baladewa kakangku basaku Tamparana. Iya Sena, ndak tampa pambagene Sedi. Ya Yai, Yai Bimasena tak tampa. Semanten ugi sembah kula kunjuk ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Dimas Permadi iya. Pangabektimu ndak tampa kaipe. Ya Yai Parto tak tampa. Koko Prabu, Bekti kula mugi katampi ya. Bekti kula Koko Prabu. Yai Nangka Sadewa banget ing panerimaku Yai. Ya Yai Pinten Tangsen tak tampa. Kula nuwun Yai Prabu sawetawis ndatosaken cingak ing ros ngraka ing Dawati samya nangkel abet. Sanipun Rakapa ing Dawati ingkang tanpa papoyan luganipun wonten ribet ing manah ingkang nedya kula aturaken wonten ngarsa paduka Yai Samyaji. Inggih, Koko Prabu ngaturaken dening panuwun paduka sampun rawuh ing negari Cintaka Pura. Namung nyatanipun Kakang Prapta ing ngriki rakanta ing Mandura bombong tanpa pindhan. Labet mulat kawontenan nipun negari ingkang tansah manggih sukamulya. Oh inggih, Koko Prabu Mandura. Menika awit guyub rukun manunggal tetunggalan para kawula ing Ngamarta anggenipun ngreksa lestarining negari. Njagi parang widadaning bumi satemah tata titri tentrem gemaripah. Oh jinawi karta tata raharja. Nulinggih Nyai. Kawontenan ingkang mekaten patut nyuwat Sati Lodha Sagong Nagari Temah. Mahanane Rahayu Sagong Dimadi Yai. Kasinggihan Koko Prabu. Nuwun mangke Koko Prabu sajak sumengko pangawak Bajra rawuh paduka kalih ing nagari Ngamarta. Baya wonten wigatos ingkang punapa ingkang rayi nedya ngangklungaken jangga anelaken karna nyadok Boten wonten sanes. Kejawi namung nyuwun tumbak kenceng senjata pitulung dhateng paduka Kyai Prabu Ngamarta dalah para kadang Pandhawa Yai. Weh lah dalah jagat mangestu ngkara. Jebul Kakang iki mbok kanthi mrene ning Ngamarta kene dadi seksi tama lelakon iki. Yai Prabu Puntadewa, sumangga
paduka sampun wigih ringa-ringa enggal paring sabiyantu murih raharjaning praja Ndorowadi Yai. Lho nggih, Koko Prabu. Janur Gunung Kadingaren. Negara Dwarawati tetaman paget ora mangkono kahanane. Kurangane apa Kresna kakangku? Saknyatane titis ing pamawas Nalindra ingkang Sotya Bathara. Ora bakal selak marang sesanggeman jarmaning Bathara Wisnu. Lho nggih. Kepareng kawula cumadung dawuh Koko Prabu. Yayi, astripun kawula nampi wasiting dewa ingkang pinursita bilih sejatosipun. Pacoben ingkang temempuh praja saged walya jati-jati temantir mala. Nek dipun tumbali pustaka Jamus Jimat Kalimasada mila keparenga pun kakang badhe angempil pusaka Ngamarta inggih pusakanipun Purkadang Pandhawa kinarya usadaning praja benjang purane gati badhe kok aturaken angsa Yayi. Mayat langen ning kalan yuwana gelar tandha mungsara. Mangko sang Dyah Utama ing nuwun sewu nuwun amit pasang Kalimantabis nabeta ngiloduni dumawang towang-towang lepat wing tulah manuk nuwun nyuwun pangapunten mbok menawi swanipun kantong bolong menika adamar beting manah paduka Sinun Puntadewa langkung rumiyin kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk nun. Iya Petruk tak tampa gawe gedhe ning atiku. Nganti gawe kaget kowe teka kanthi tetembangan Petruk. Inggih. Kula sowan mriki mangertos bilih mriki papanipun priyantun budaya mila sowan kula kanthi tetembangan jinuwun. Wah, padha becik sak tekamu, Petruk. Ih. Ndara Kudara, kula ngaturaken pangabekti. Petruk padha becik tekamu. Ih. Sinun Darwati pangabekti mugi kunjuk. Petruk. Padha becik tekamu. Iya, Sinun Mandura pangabekti mugi kunjuk sinuwun. Oh, lah kok bengok piye? Lah nggih menika naminipun nimbali utawa mengimbangi ngaten. Oh. Mriko alus ajeng mriko ageng panjenengan nggih santer lho nggih menyesuaikan ngoten naminipun hormat. Petruk, kowe sowan karepmu dhewe apa dikongkon wong tuamu Kakang Ismaya, Petruk? Nggih. Estunipun kula menika kengkenanipun kakekne Semar. Iya. Kowe dikongkon apa dening Kakang Badranaya? Kemarang matur sinuwun. Kula nyuwun pangapunten naming badhe kula tirakaken kemawon supados boten ngantos tuna dungkap saha gangsuling atur kula menika awit boten kula tirakaken mangke ndak malah cicir bebasan wonten tetembungan undang pawarta sudaning titipan. Lire piye? Undang pawarta kabar menika sok mindak upaminipun wonten dusun etan lepen iki wonten ula agenge namung sak jenthik. Dumugi kidul dusun wonten sawar agengipun sak pupu, mboten jumbuh kaliyan kawontenanipun.
Nah, sudaning titipan adane saking inggil menika gemrojok dumugi ngandhap kok lajeng itir-itir. Kula sepados mboten ngantos tuna dongkep badhe kula terokaken kemawon sinuwun. Iya, coba kepiye Petruk? Kemarang matur sinuwun. Dawuhipun Kakang Semar mekaten, "Truk, kowe nyangong Amarta." Matura Gusti mumpung tada lamun dina iki Semar banget. Pun kayangan. Wah. Kayangane sapa sing dibangun kakekne Semar Petruk? Mangrumiyin. Punika mboten dipun cetaken namung kepengin bangun kayangan ngaten. Punika dipun wiwiti bangun wewengkon, bangun papan. Wasipun dipun wiwiti bangun dusunipun piyambak mriku sinuwun. Mangkono Petruk. Iku laku kang becik tumraping para kawula. Yo Petruk, pantes tinulat lan Sinudarwanto. Kakang Semar anggone dadi pamok. Sinudarwanto itu tembung apa kuwi? Sudarwento. Gawe tentreming wong sak karang kadempel Petruk. Malah mboten namung menika. Samangke wiwit tata-tata kejawi mbangun lair ugi mbangun batosipun. Tembungipun ing larang udi kardi ing batin angesti Gusti. Awit kahananipun kakekne Semar sarwi kecingkrangan mila cupet nembe sak gedakan wewangun sampun mandheg sampun cumpet menika. Ora diteruske maneh. Lah ingkang badhe kangge terusaken mawon menapa? Wong pun telas ngoten. Honor nggih sampun dipun tampi, gitu. Wis clear ngarep. Nembe damel Bogapura ki mau sampun telas. Nah. Ngene, Truk, kowe matur reh ning sing tak bangun kuwi kayangan ya kayanganku dhewe. Lan kayangan wewengkon iku minangka tembung sanepan. Matur marang Gusti Puntadewa, derekno supaya rawuh marang kadrang kadempel. Siji supaya nekseni anggone bangun wewengkon kene. Loro, aku kepengin ditunggoni pustaka Jambus Jimat Kiai Kalimasada. Rehna aku wong cilik aku ora wani ngampil, Truk. Mula Gustimu Puntadewa lan Gusti Pandhawa supaya bisa rawuh mrene, supaya kesemedan dayaning pustaka Klimasada kuwi. Ah menika aturipun kakekne Semar, mila nyuwun pangapunten ingkang agung lepat nyuwun Sudarwanto ingkang ageng. Werkudara ana babakan kaya mengkene piye di. Wah, iya. Yen niate kaki Semar becik kena apa ora didombani. Mboten namung Kakang Mas nadyan pun permadi sagah minangka cagak lan tetuwak. Semanten ugi kula kenakul lan sadewa mboten badhe kintun ing damel kok Prabu. Syukur mangayu bagya lamun mangkono. Duh Yayi Aji keparenga Rakan Tondo ati semula atur. Inggih semangga Koko Prabu. Sekawit pun Kakang Munjo atur ngasa paduka Ya Prabu bilih. Negari Ndarwati ketaman walak saged waluya jati temah Nirmala. Mula sampun dipun tumbali Jimat Klimasada semanten sareng Petruk kantong bolong dumugi wonten mriki. Semenipun Yai Saji sajeng supe dhateng aturipun Kakang. Wisnu titis Bathara Wisnu ora bakal kualat iki ratu setengah dewa. Lho, mangger rumiyin. Kakek niku nggih manungsa setengah dewa, Bathara Ismaya nggih Bathara Semar ngoten. Yai Kresna Wiratu, bapakmu wong cilik, bapakmu mung kawula getibal 29. Oh. Anak bapak kula niku purun dadi ratu. Niku namung mboten namung sak kraton, namung sak jagat niki kelakon. Ngerakoni donya kelakon bapak niku nek purun dadi ratu mboten sak nyalon-nyalon kaya wong-wong niku nek. Nek pengen dadi ratu nggih sak dadi bapak kula niku wong ampuh. Ning sing nyilih iki ratu lho. Sing disili ya ratu, apa kleru? Mboten lepat.
Ning nyuwun sewu. Wong nyilih niku kudune melokne sing cedhak sing disili dhisik. Ora perkara adoh lan cedhak ning kanggone, ngerti ora? Yen negara Ndwarawati lagi ke taman pepeteng, Ndwarawati lagi ke taman pagebluk. Prabu Kesa niku kondange dados Ratu Gung Binathara. Seneng tetulung bisa nulungi wong liya. Masa nulungi awake dhewe kok ora iso? Bisa. Nanging seranane kanggo jimat Jamus Kalimasada. Nek saged niku mbok usah rasa nganggo ngopo-nopo. Kok dadak nyilih Kalimasada ku nggih napa mbok ditambani dhewe mriko? Luwih wigati ngendi? Nyili wong bangun apa nyili wong kang lagi kesusahan? Lho, nuwun sewu. Wong bangun niku yen kurang nggih susah wong dandan-dandan niku. Yen kurang nggih tretekan teng ngendi-ngendi. Niku nggih susah. Napa meleh bangun tresna? Ah, kuwi. Sing ditresnani dereng wonten njur sen bangun niku napa? Tipos gelangan ninting nek ora enek sing dipameri. Caraku tak wehne aku ono kancane ngono. Ayo mulih wae, mulih wae. Aku lho gelanganku delokno gelangku lho. Saya suwe Petro ra penak omongane. Petro. Kayangan kok arep kok bangun iki piye karemu? Lho, nuwun sewu. Ampun nyalahke. Kula pun matur gitu. Bilih niku naming perlambang namung sanepan. Mongko Klimasada yang dibekta teng Ndwarawati iki mung dadi tumbal. Lah iya. Jimat Klimasada teng mriki dipundi-pundi. Teng mriko kok namung badhe kangge tumbal mung trimo dienggo pendem-deman. Nggo, Mang Cobi. Sampeyan pendem. Benten lakon napa? Sampeyan buktekke riyen. Yen wani buktekke saiki. Wani ora? Niku pusaka Dwidaya Sekti ampun nggih dolanan. Yen nganti lakon gegese aja takon dosa sampeyan. Jagat Dewa Bathara. Petro. Nggih. Wonten dawuh sinun nyuwun pangapunten Radi Cumantha katul kula. Saiki ngene wae. Reh ning sira Prapta Keri metu dhisik sakpurnaning pasiwakan mengkono dawuh marang kowe Petruk. Nggih. Raning paduka paring dawuh paring nyuwun paring madhal kasilan sinuwun. Yuang Raka Sri Baladewa Mewa Prabu Harimurti kalangkunging tresnanira marang Sang Banon Cinawi ong nadyan pisah ungguanipun mila tansah tanya warta marang Sang Retna Madubranta Koko Prabu Kados pundi Yai? Sawetawis kula nyuwun gunging samudra pangaksami Koko Prabu. Nggih, mboten dados menapa Yai? Koko Prabu. Nggih, wonten dawuh. Tetela namung paduka ingkang wenang ngampil jimat Jamus Kalimasada. Dasaripun negari Dwarawati nedeng ke Taman Wiyadi. Sumangga Koko Prabu kula aturi nampi benjang purnaning gati kula suwun wangsul Koko Prabu. Nggih, ngestaken dawuh Yai. Miyang lumeng gadung malengkung lir kawasan.
pindha keswa lukar. Duh, Yai Prabu kadangipun Kakang. Kula ngaturaken gunginipun tanpa pami beja kemayangan raos kula bingah. Sak Prabata Siwageng kula. Swanten mulungipun penggalih paduka Yai Samiyaji dhateng pun Kakang. Menika dados jalaran walining negari Ndarawati Yai. Inggih, Koko Prabu. Bujung cekap inggaling lampah Dayadya pun Kakang nyuwun pamit Yai. Nun inggih, Koko Prabu, sembah kula ingkang gumiring tindak paduka. Dodo muntap lir kinetap duka yaya sini pijojo bang mawi ngowengis kumedhot patoning lati lah talah angger-angger wis nampa ngono kuwi nek ora karo bojone kok delikne nang nggone kopiah aku weruh mau iki nek ngekeki nang nggone cedhake pot sapam aku weruh Kresna iki piye? Walah dalah. Yai Prabu Puntadewa. Wonten dawuh Koko Prabu. Loh, pun Kakang Mandura punika dipun jawil kalian Yai Ndarawati supados dados seksi anggenipun aturipun Yai Narayana dumateng Yai Puntadewa sak sampunipun Purninggati pikantuk Jamus Kalimasada. Semunipun Yai Prabu Ndarawati supe dumateng Rakapara ing Mandura. Kepareng pun Kakang nyuwun pamit Ko Prabu. Yai Permadi, Wonten dawuh Koko Prabu. katembe niki Kakang Semar bakal mbangun kayuwangan. Inggih. Parang paduka kados pundi Koko Prabu? Areh nyatane pun Kakang kepengin prapteng klampis ireng. Mundi Kalimasada ning nyatane isih diampil Koko Prabu Dwarawati. Mula Dimas awat-awat ana perkara iki aja nganti ngerang-ngerang wong sak bumi.